Jajal tak jarwaake apa to jenenge nafas, nafsu wong-wong nek ngarani nafsu kuwi. Nafsu kuwi cara Jawane akal alus. Lah nek cara basa Indonesiane jenenge energi. Dadi energi. Contoh saiki nafs amarah. Dadi nafsu amarah wong-wong nek ngarani nafsu amarah kuwi energi amarah. Lah energi iki dicipta akal alus amarah iki dicipta teko energi panas. Lah wi dikurung karo Gusti Allah wi ning jero jantung supaya nalika kowe kabeh salat kuwi eneng pakanane sing asale teko ngersaning Gusti Allah utawa rejeki jenenge Fatihah. Dadi amarah utawa energi panas mau pakanane jenenge Al-Fatihah.